Iki di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan Ning Nyantika, Ning Ayu Sabdosi. Duo botol apa Mi? Botol kecap. Botol kecap berarti klemer-klemer ngono iki ya metune kecap. Aja enak gawe masak. Godheke ayu wis rada api. Wingi kaya pacul, pinginane kaya celurit. Kaya pancing. Iki gendeng Sekar Sari mulai mesene loro pancene putri bayange goprak akeh wedine ditinggal kletak pade akeh gantine ayo de Ning Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggap koncoan pelas teri dibungkus godhong sing tak tresnani bojone wong. Kira-kira mek sampeyan iki mangan sinden tedas apa enggak? Sinden. Tedas apa enggak kok? Tedas. Tedas apane utuh karek telu ae kok. Di belakang Ning Nyantika akan saya tampilkan Ning Ika Rempong, Ning Ani Kumala. Duo apa Mi? Segera kita tampilkan di sini botol duo Baygon. Andeng-andeng Mbak Menik ning pilingan aja dipandang saya kelingan tanah bali omulon diwasedan urung kelakon Mangan bandeng dicampur roti, kunjung kandang pancen manas hati. Nek rempeye akeh kacange, enak bojo tuwe akeh kayane. Iso. Sik tak copot sandalku kok guru. Bu tak omongi mek perkara duo Baygon niku ya kalah mek duo iblis. Ya, adewe iki duwe iblis. Duduk Apa? botol autan. Autan. Ya padha ae karo Baygon. Kaya iki Mang. Ya. Kaya Mbak Ika mbek Mbak Meni. Ya sik. Juworok iki. Aku kadang normal hari. Mbok dinane iki ngayu, aku rada merangsang yuk. Kurang ajar metu lakane. Ayo, ayo gas. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Anik Kumala akan saya tampilkan blorongnya Indonesia. Ning Sri Devi Lestari, Ning Bikum, dan Ning Yuni. Trio botol tutupe uli. Sri tibae kaya ngene kok. Mami, iki ngono blorongnya Indonesia. Ning Sri Devi Lestari. Pokoknya jadi bintang tamu deh bengi iki. Gelungane monting kaya anten.
mek ngentuk wong. Di belakang Ning Yuni akan saya tampilkan Ning Mariati, Ning Susanti, Mami. Hei, Ya yuk. Ning Mariati, Ning Susan iki dua botol apa? Botol GPU. Kan kelambine botol. Situ gas. Di belakang Ning Susanti akan disusul. Hah? Oh. Kak Sido, orang Sido di belakang, berarti di depannya. Duo botol GPU. Itu berarti gak mijeti. Iso kayak masuk angin arek loro iki. Sak lembar godhonge ciper paton sabar aku mikir Jambu alas kulit ijo, sing digagas wis duwe bojo, aja kemaki, bojo dilirik kanca sing ati-ati. sing hati-hati dikundho. Iku lho Kak Ijo. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Susan akan saya tampilkan Ning Rizky dan Ning Titin Mustiko waras. Tapi yo gak waras kadang-kadang. Hah? Duo botol sirup OBH. Kita bawa waduk. Untuk menyembuhkan rasa sakit. Iya, untuk menyembuhkan rasa sakit marung ngono sakit meneh. Tahu kupat bumbune mrica, aku gak kuat yen kok tinggal lunga. Etan kali ya kulon kali arep nyabrang gak nuwate. Etan kati kulon ya kati tak timbang-timbang padha abote. Botolnya lengo gas iki nyocot ae arek iki. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Sartini, Ning Endang Sukenduk. Mi iki botol apa mi? Segera kita hadirkan duo botol. Botol lengo keletik. Mangano lunyu. Tahu kupat bumbune brambang, aku gak kuat yang ditinggal sayang. Jambu alas kulit ijo, sing digagas wis duwe bojo, bisa gampang ora bisa nyuling, bisa nyawang ora bisa nyanding.
segera kita tampilkan bintang tamu pendukung senior dari Budi Wijaya. Nggih. Trio. Trio apa? Botol apa? Mriki wonten Ibu Yayu, Ibu Mary dan juga Ibu Irma. Trio botol minyak kayu putih. Ketombo masuk angin. Jelek pokoknya daerah ini. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan untuk Bedayan Sekarsari. Wah gak meriah ditangkap larang kok gak gelem tepuk tangan. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bedayan Sekarsari. Alhamdulillah. Yuk. Nggih, Mami. Sepindah bali matur sembah nuwun sohane para rawuh. Para tamu ingkang sampun mirsani pagelaran Budi Wijaya. Sesarangan artis seniwati Budi Wijaya monggo dipun aturi lagune Mas Jono. Monggo masih bersama Delewung Anti Galuh dan juga trio irama Jos THJ Audio Fortuna Leting Sumonggo.
Kita joget lagi bareng BWJ Loyiki asli Jepang Budi Wijaya. Asik ya. Kututne kowe ngerti tresnaku nomor siji.
Niki pamundutan Mas Yono pamong Sidorondo. Sidorondo. Nggih spesial kangge Pak Bayan. Nggih. Nggih. Pokok sing kenal lho Mas. Pompong aku rondo Mas. Aku mek gak rondo gak wani, aku mulai ditapuk bojoku lho. Sahur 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 iya aku ora bakal cidro Kang Mas tapi aku mau sio-sio tenajeng Mas kasih tempat sliramu wis tak aturi diaturi nopo Mas golek bojo sing tresno welas sejati aku tetep milih kowe Mas soalnya adik gak pokro sliramu digawe lara ora urung saiki le dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut bacut ibarat bobor bakal dadi segong kula ketonku sayang tanpa upama dadi ngono lamaranmu sing tak tompo ayo Pak kabeh iki ora perlu digetuni aku ra keton sayang janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena mrawani tak enteni ora nyono sampeyan saku ngenteni enteni opo ning katresnanku tulus dekane ati sing tak jaluk sing kuwede pangapurane andung tresno bebojoan selawase ayo Mas Sidorondo yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati ayo Dik kasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi
janjiku biyen aku sanggup ngerapi. Kowe lan aku muga dadi jodhone amin. Prawani tak enteni randane. Rayono sliramu gelem ngenteni nekat tresnanku tulus tekane ati sing tak jaluk sayang sing gedhe pangapurane andung tresno bebujuan selawase Ayung tresno bebujuan selawase Sabar Mas. Loh, gak salaman dhisik. Ya ampun. Loh, Mas, aku digeret Nggih perform terakhir nih. Yo. nggih DJ monggo audio. dilajengaken. Salam keron This is Ludru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by DHC Audio Campur Sari The Lewung and Gus Production. Barokah
reaction.
Nggih Mami. Ugi matur sembah nuwun katur bini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya menika. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur warga Sumber Nongko. Sumber Nongko ingkang sampun rame-rame mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan sebuah pementasan spektakuler dari Ludruk Budi Wijaya berupa Pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gendut. yuk Nggih. unen-unen wong Jawa ngomong jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cik bejo sing eling among rasa ugi among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Mriti di malam hari Lan kula ning Inge akan segera undur diri. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.